Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang bocah-bocah. Piye kabare dina iki? Mugi-mugi pada sehat kabeh yo supaya iso melu pembelajaran dina iki. Nah, saiki Bu Guru arep bahas ulangan 1 pasinaon 2 lan 3. Pada dibuka buku basa Jawane. Dibuka ana ing halaman 15. Wis dibuka kabeh. Nah, saiki yen wis dibuka kabeh, ayo padha disimak bebarengan. Pasinaon 2. Ayo makarya bebarengan. Semaken gambar ing ngisor iki, banjur tirokno carane maos gurumu. Nah, saiki bocah-bocah nyimak lan ditirokne apa sing diwaca Bu Guru. Rini duwe adik siji. Jenenge Bima. Umure 4 taun. Bima sekolah TK. Rini karo Bima pancen rukun. Bocah loro ora tau tukaran. Saben dina Rini karo Bima dolanan bareng. Dolanane ora pareng dirusak. Rampung dolanan, omah kudu diresiki. Dolanane disimpen maneng ing panggone. Tujuane supaya gampang yen arep goleki maneh. Nah, saiki dibuka halaman selanjutnya. Ana gladen 1. Nyocokake gambar. Dolanane Rini karo Bima akeh lan maneka werna. Saiki ayo rewangono Rini karo Bima ngitung cacahe dolanane. Banjur cocokno karo angka ing sisih tengene. Nah, saiki dideleng ing halaman 17. Ning kono ana petang gambar. Jumlahe utawa cacahe beda-beda. Contoh sing nomor 1 ana gambar boneka beruang. Jumlahe ana 1. Nah, saiki ditarik garis. Ana ing angka 1. Nomor 2, cacahe bal utawa jumlahe bal ana 1, 2, 3. Cacahe buku ana 1, 2. Cacahe neker ana 1, 2, 3, 4. Nah, saiki yen wis digarap, lanjut ana ing gladen 2 nirokake pengucapane tembung. Disimak bareng nggih. Tirokno bebarengan pengucape tembung ing ngisor iki. Tangan, sikil, mata, lambe, irung, kuping, untu, rambut, pipi, dengkul, cangkem, alis, batuk, gulu. Nah, saiki selanjutnya gladen 3 nirokake pengucape ukara. Ukara kuwi kalimat. Tirokno bebarengan pengucape ukara ing ngisor iki. Nomor 1, Rini kelas 1. Nomor 2, Dimas lagi dolanan. Nomor 3,
Bu Dewi ibune Rini. Nomor 4, Pak Wibowo Sari. Nomor 5, tuku buku siji. Nah, saiki selanjutnya dibuka ana ing halaman 20. Pasinaon 3. Ayo makarya mandiri. Gladen 1, nirokake pengucap. Ayo nirokke pengucap sing bener. Semaken tulodo sing diparingi ibu utawa bapak guru. Rini, buku, potlot, tas, bal. Saiki gladen 2, pengucap. Semaken gambar ing sisi kiwa, banjur wacanen tulisan ing sisih tengene kanthi pengucap sing bener. Bima adus. Bu Dewi maos koran. Bima tangi turu. Rini karo Bima nandur kembang. Aku mau materi sing iso dibahas bebarengan dina iki, mugi-mugi iso manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.